Kowe ndak apa? Yen to Yai Prabu Darma semua kuwi kelumputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Lima Sada marang Yai Prabu Ndrawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman saniki ku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho. Modal ora kowe. Ora iso omongan kowe padake. Wah, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Yai Prabu Ndrawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mungsa, mboten. Nek kula wis muni Kresna menika musuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane musuh. Kula ming nuwun sewu ngemutaken Dansum Prabu Darma Kusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Lima Sada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Lima Sada kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong nang ndi meneh? Wong semenake iki mung padha antri tekaning pati. Mung kali ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi jajane ora usah mbok goleki tombo. Ning wis ben entenono wayane mangsa kala tumedhaing Sang Hyang Nyawa Dipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha atos iki, Tru. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandangi ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki ngoso goleki tombo kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe ngopo? Nek kowe wani dakwa, Yai Prabu Ndrawati panjalmane musuh. Aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja watoni somu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Dundang bal ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi lara ati. Ora sah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming ngantri modar. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sapenake dhewe. Lho. Kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik bangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka kamar teturon ning kursi jane karo menam-menam pikir ki engko piye. Engko gek kepiye? Ha kok entuk dalan wong ki anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti eneng dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora nek papane wong nek kadidayan. Babaro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa, kena mboyong pustaka Jamus Lima Sada marang Karangan Demel nggo tampa bapakmu. Ning Langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumbar ming kowe kok. Ha. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanen pustaka Jamus Lima Sada ning Ndarawati rasa dibalekke. Waten iso nglangkai kuwandane Petruk. Wanipun ingkang abdipun Petruk
kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundhingga jimat paripindayana ing kasantosan paring maestunipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Petruk prayoga nunggonmu sowan nggih sampun boten kirang prayogi Sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi rareja sapraptanira. Nun amet pasang kaliman tabeh tinebena ing ila dune dumawahing tawang-tawang Sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur, kula menika namung panakawan mila kiranging tata krami, kiranging unggah-unggah diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki latihan sareng-sareng ya Sinuwun. Iya. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa. Duh, sekerupku tiba to. Nggawa apa mak kelunting ki mau. Wong sak-sakane werna-werna. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kapundhingga jimat paripeh ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun inggih, samenika sampun radi insaf Sinuwun. Iya Bagong. Nun inggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya Bagong ora dadi ngopo. Petruk kantong bolong padha raja sapratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana Petruk. Nun inggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sapratamu. Pangetunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Ngene. Oh, Gong, cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha ya malah ora ngajeni. Panjenengan ngendika napa? Pangestuku tampanana, kapundi jimat paripeh ndayanana kasantosan. Lho, ngono kuwi ceket-ceket. Petruk dalem padha raja sapratamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, Bagong padha raja sapratamu. Ngantunipun Darawaku Dara. Tansah pinanganing kami dadan bekti kula kunjuk. Balenana idak ndasmu. Pangetunipun Darawaku Dara wilujeng bekti kula kunjuk. Ora kabeh satri iso dijak gojek, ora kabeh dijak gojek. Ndarawerku Dara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Kok malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ha iya. Lomo ora pati ya. Petruk padha raja sapratamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya Petruk ndak tampa. Bagong padha raja sapratamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya tak tampa. Petruk kantong bolong padha raja. Ndarana kula bekti kula. Iya Petruk tak tampa. Bagong padha raja. Ndarana kula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gutang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Goleke wong wae. Goleke wong ki maksude Pandhawa kok kurang siji. Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang sok jangkep, kadang-kadang sok ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ya, tak matur. Petruk dalem. Ana apa Petruk? Apa saka karepmu dhewe? Apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur sambi Sinuwun Prabu Puntadewa. Menawi lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya Petruk ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kanggo kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petruk dalem yo gene kowe nangis. Nggih.
ngrasake lakon karang kadempel. Petruk eneng apa kok nangis ki apa? Kene yen ngutoke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Ya gene Petruk. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara. Nggih. Menggletak mawon teng ngambek. Mengambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mung kaya nuwun sewu. Wis kaya Kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keteking jantung isih krasa. Dari kesemanten kula wis ora kurang-kurang gone nambahke bapak nganti entek-entekan. Bapak kula tambahke ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata nyang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kadempel. Ning siji mawon mboten wonten sing iso. Aduh, napa nambani larane bapak. Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku keloro-loro e, Gong. Aku wae nek mikir kowe iki wong ora tatak. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapane lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati. Lambemu elek to kok ora. Kowe iki anak model piye to? Model to ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrebekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dikunjungi kung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak, butuh dihormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh, tur ngerti marang Subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Lah iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapak niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Meneng to? Ora usah omong aku tak matur sik. Mripate kecap-kecip kula takoni butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngestu padha dawuhe bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih mung kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa, gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendake sun ning sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil, do dititipi wis ora gelem dokon gula mentah ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung iki enten kula. Iya, Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok goleke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok goleke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem tambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru nika kula. Sesasi mboten tangi saking ngamben niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegentonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mung kari ndase. Dan ora ditata krama tenan. Menengo mbangane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika apa kuwi Bagong? Oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula gareng karo Petro niku tetengok nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk, guk-guk ngono. Tak kira nek kirek. Bul watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane nang ngamben. Wah, ya wis genane. Bapak watuk. Ngopo Pak Mimik apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kaya sedotan nika kula jejelke teng
mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watu terus dawuh kali kula kali Petro kali Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Wonten niku mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga nggo bantu bapakne ra gelem ming do teng Semimi nika. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong. Mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, lek momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe sowana Sinuwun Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning nggawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki sampun Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti bilih sampun marang Mbah makaping-kaping bapak niku bantu dhateng para Pandhawa momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti craprang Pandhawa mboten pisah kaliyan bapak nek nganti bapak meng kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang, nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta? Ming butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon nggih to percuma hah percuma nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan ning jebul sing kula labuhi jebul sing kula bantu jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan sang Sinuwun Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula Panakawan, sampeyan rasa nyebut kula menika batur sampeyan. Kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir Bagong. Wis. Nek kowe ora melu ndara Pandhawa kuwi kowe lek arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipeng-pengke ora. Mbok ya nek omong ki sing kanggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heeh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdine Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Anakku ambek wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa baleki kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Tok baleke. Warekoso terus wis tak dol. Oh. Dadak nebus aku. Ya pokoke takon ikhlaske. Ya tegese kowe ra kon sekuwen. Ya men. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigoli aku lek omong kok. Bagong, Wonten dawuh keloro-loro atiku, Bagong. Same. Kula jan-jane matur enten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Mergo kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki ning kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawang Pandhawa mung kari papat. Lho.
Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga Bagong Sebabe ditundung karo bendaramu. sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe iki Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabar ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampean ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembaten catur. Kula warga kok do inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adhiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nek gagas kaya ngene. Aku ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ora dene dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan. Ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki ora. Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa Adimu ki piye wedok? Sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nangge mawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon nangge mawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon nangge mawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Lho, kono hubungane karo pustaka Jamus Klima Sada? Iya Bagong. Terus Ngene kowe tak critani. nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Bekah kula ning ngrungokke. Iya ora dawa Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omong mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe itu. Ha iya. Pun nggih cerita. Ngene ya Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki Iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Tumuli kabeh sarembuk pustaka Jamus Klima Sada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora mathuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening bendaramu Jodipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. waduh. Berarti niki pustaka Jamus Klima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa menehi wangsulan lawan kowe merga pendhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis Tru. Yo, mulai karo mampir golek Bandosa. Lho. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep nang ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger malah ora karo-karuan. Ajare kowe arep belani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep belani karo bapak, perkara iki diglejak kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nun ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada dhateng Sinuwun Ndarawati. Merga Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten, saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming anu netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati.
Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Bener lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Limasada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati terus pustaka Jamus Limasada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Limasada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora men iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok Sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Limasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limasada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tatur walik. Walik. Hah? Turta. Oh iya, Nding. Turta. Ming turta kok walik pemenggraja. Pustaka Jamus Limasada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditelesih. Ngoten lho. Kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana, ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat rumput. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning mati, malah pusaka mangparingke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lho Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Manus maning jajalan iblis lanat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni ya to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh. Malah kowe ndak mo. Yen to Yai Prabu Darmangsuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Limasada marang Yai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon Sinuwun. Mergo jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Oh, modal ora. Ora iso omongan kowe padake. Kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndarawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mengsah, mboten. Nek kula wis mesti Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane musuh. Kula mung nuwun sewu ngemutaken dan Sri Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Limasada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Limasada, kula kelangan wong tuwa kula Sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong nang ndi meneh? Wong semenake ki mung padha antri tekaning pati. Mung kali ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi jajane ora usah mbok goleki tombo. Ning wis ben enten ana wayane mangsa kala tumedhaing Sang Hyang Yamadipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha atos iki, Tru. Piye? Iki kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki ngoso goleki tombo kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kan ngopo? Nek kowe wani ndakwa, Yai Prabu Ndarawati panjalmaning musuh. Aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong.
waton isomu wis lho bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Tundang bol ora gelem. Kon ngundang apa? Hah? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi lara ati. Ora sah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, meng ngantri modal. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampe nae dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati, anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus taksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Kang. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki ora ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka kamar teturon ning kursi jane karo menam-menam pikir ki engko piye. Engko gek kepiye? Ha kok entuk dalan wong anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti ning dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora nek bapane wong neter kadidayan. Babaro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa, kena mboyong Pustaka Jamus Lima Sada marang karangan Demel nggo tampa bapakmu. Ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumber ming kowe kok. Ha. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan Pustaka Jamus Lima Sada ning Darawati rasa dibalekke. Waton iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njaba grandang ngono. Ayo, metu njaba raden negeri. Wah. Werkudara. Iya. Arjuna kula wonten paring adawu. Lah kok dadi kaya mengkene kahanan ingkang dumadyan ning Praja Ngamarta. Yayi, apa Siadi ora rumangsa kleru nundung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petruk sowan. Matur yen Semar lara. Wah, tumuli ana rasa getun atiku. Semono uga mbarep ndak kira uga keduwung maringake Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Dimas, sega wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sega. Ing mengkono ora perlu digetuni. Yo, Sing wigati ayo budidaya. Golek ana kadangmu Sedewa ingkang angka 2 upadinen sarta titi priksanen kahanan Darawati ya Yayi. Nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Kaka Prabu Mandura. Apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu. yo barep kakangku ngestoke dawuh. Arjuna kula maring dawuh. Bubarna kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedatun kula nun Paramadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yai Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas. Ana apa Walik? Kok sajae mak cilik Bumira tawu pasuryane taus padhais kok kene kok kaya ora adat sabene. Kaya penggali lagi ora jenak, penggali ora karenan jroning penggali mak cilik Sedewa. Anakku lanang Antasena piye? Mula kowe tak jawil.
kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta. Heeh. Kowe tak kandhani ya, Nggil. Dina samengko kowe arep tak pamiti. Lho. Pamiti piye? Kowe arep tak pamiti ento amanmu sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa. Ose, aja ngono, Pak Cilik. Sing sabar, sing ikhlas atine. Ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku. Antasena piye? Nalika semono negara Ngamarta kerawuhan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Heeh, terus karo Koko Prabu Mandura. Bareng ditanjike dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma, Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane Waluya Nirmala Temajati yen ta tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klimasada. Pekasan para Pandhawa padha sarembug. Kakang Mas Jodipati wis gathuk, Kakang Mas Madukara wis mathuk. Apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula gawe sarujuk. Terus ya meng aku sing ora cocok, aku sing ora condong. Monggo karepku yen pancen Ndarawati ketaman pegebluk mbok ya diteliti luwih dhisik, mengko sawise diteliti yen pancen Koko Prabu Ndarawati karep mboyong pustaka Jamus Klimasada kebukten Ndarawati pancen ana pegebluk ora bakal awel sarta nggrundel. Nanging ngaturku akeh-akeh kelawan Kanjeng Prabu Puntadewa, sajake ora dadi penggalihe wong atuamu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak lho. Iya. Terus bapak ngopo? Bapakmu tumuli duka karo aku Antasena. Terus sawise duka, kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu rak kaya ngono kae? Heeh, kau dosa, okol, tur kudu menang dhewe. Kuwi watake bapak. Terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena. Lho. Sing nundung lunga Mak Cilik. Bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak nundung Mak Cilik. Iya Antasena. Lah ndi, Bapak? Ajare kose. Kosek kowe aja ngawur kowe, aja ngawur. Nek nganti kowe nesu karo bapakmu, mesti bapakmu ngluputke aku meneh. Aku saya dosa nang ngarepe wong atuamu. Ha nek nganti Mak Cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji. Nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu ku piye meneh? Dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta, mestine aku ora bakal tinampa. Terus perkara pustaka Jamus Klimasada sajake wis diparingake marang wong atuamu ing Ndarawati. Wah, janji wong Ngamarta ku ya grusah-grusu to ya. Pustaka Jamus Klimasada kuwi rak panguripaning para Pandhawa, pambengkesaning para kawula sanegara Ngamarta. Lah kok dadi grusak-grusu diparingake karo Siwa Ndarawati, ya nek nganti Siwa Ndarawati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waluyaning praja Ndarawati. Nek kabeh mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti, tegese menggara sapa sing ngaputinan. Apa sing mbok pikir mau padha karo legetaning atiku Antasena. Wah, lah pancen kowe karo aku cocok kok Pak Cilik. Lah terus iki sampean arep lunga ndi? Aku dhewe bingung, ngene wae. Ngekos nggon aku apa piye? Oh, terus wujud. Waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus Mak Cilik arep endi? Aja nyebut Mak Cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena. Kanan negara Ngamarta nedeng wae peteng. Kowe aja lunga-lunga saka kene. Aku ndak ngambah dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ingkang nggawa pustaka Jamus Klimasada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo hitung-hitungan yen to kuwi nata Ndarawati sejati, nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur nom. Ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sakarepmu Mak Cilik. Kersane Bapa Begawan Dewa Kusuma kaya ngono, aku mengkari manut. Lah terus aku takon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teka ning papan kene. Wong kang teka ning papan kene mau tulungono, merga kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh. Wis, sembahku nderekke tindake Bapa Dewa Kusuma tak golekane nata Ndarawati mboyong pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada Antasena.
Bagong. Sinun Mandura ki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe. Ning mesti ngandhake karo wong liya. Lho kae Patih Praguta joget-joget nggawa glugu golek awake dhewe. Malah ora mung Patih Praguta, sajahe Sinun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese Kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake kuntul. maksude piye kuwi? Tata upacara kata-katamu ki piye? Dandang kandhake kuntul kuwi kedadian saknyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Kuwi tegese pawarta sing saknyatane ora dikandhake sing sakbenere ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani rodheke. Ketitik ora ming Patih Praguta. Tak sawang Ndara Karukaca Ndara Antarja barang kok do ting brubuk golek awake dhewe. Ya mulai yo Kang yo. Hah? Mulai. Engko nek Semar Modar Bapak wis dawuh karo awake dhewe, nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Yo mulai yo. Wis rasa dadak piye-piye, mulai matur karo Bapak, Pak, aku ora sida mboyong para Pandhawa di Pustaka Jamus Limasada. Merga Pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Ndarawati, jarene negara Ndarawati ana pegebluk ngono wae ora Bapak mikir dhewe, Bapak tumandang karya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, yo malah yo. Gong, ketoke lemati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar. masa Mengo to. weh sampai iki Tra. Lho, sapa kuwi to? Ndara Antasena kok Awake dicat ireng barang aleman. kowe ajar Modar kowe. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena ki nuwun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene. Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang po. Pang apa? Panguwit. Ha iya. Wong apa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya. Ya, Wilujeng Gus. slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek itu. Ha iya. Ngomong apa ngapusi? Ngomong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kulino ngapusi. Wis ora iso. Ku saiki kudu jujur. Iya. Menika ngaten Raden. Ya. Sing ngomong Petruk apa Bagong? Kula Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Biar ora. ana kowe Tra. Ya. Soalnya cangkemku iku kulino ngapusi. Kok ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun sinu anu sowan sinuwun Sowan sinuwun sowan sinuwun Prabu Prabu Puntadewa. wigatine. Kula tak matur sampean aja kaget nggih. Yo, Ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kula matur sampean pun mboten kaget. wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lah kowe iki ting pendorong ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke dak, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petruk Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundhi Pustaka Jamus Limasada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga Pustaka Jamus Limasada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mula nek ngono ngendikane Mak Cilik Sedewa iki mau bener. Mangkane sampean ketemu ngono no, Sedewa no. Basa tak ajar kowe. Ndara Sedewa to. Ketemu. Teng pundi kula wau, soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditunjung bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki Wis tindak. Lho, lunga teng pundi? kuwi kudu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kon
ora lunga-lunga nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Sediwa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petruk. Wong loro mingan. Kula kali Petruk, ora kowe karo Bagong karo Petruk. Ora kebablasan le omong. Karepku ki kowe karo Petruk ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Kare Baladewa. Gleleng to. Heeh. Aman durung tau ngerti Bagong karo gelut karo Baladewa. Mengine iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedeni apane? Lho kok mlayu? Ha nek kok ngandhake kanca kerubutan kok. Ngandhake sapa? Ngandhake Prate Pragrata. Terus Kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niku wis diwolak-walikke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, mider-mider teng gegana. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikane Mak Sediwa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora. Ora bantu karo kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus Nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip nang alam padang. nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak Di Baladewa kuwi perkarane Kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe mung dienggo para Pandhawa. Aku mung perkara Pandhawa kon rawane karang kadempele kok dikalahke karo Sinuwun Darawati sing kawulane kena pegebluk. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar? Terus Baladewa nesu, "Panus maring jajaran cukup laring bawon. Bagong, menungso ya diampurmu. Kowe wani karo Baladewa." Kula dunake ngono, muntap kula. Kula terus melu ngadeg metenteng. wah kowe kuwi Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. terus Metu njaba. Ora dadi. ha iya sing ra dadi Perange lho. Metu njaba kula ya metu njaba bareng. Wes bingung lho to kula anduk. kok ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Aku Ndara Gatotkaca Ndara Antarja do ngewangi. Oh, ora jiwa satria. Ndak dirambati anu jangkrik. Oh, satria dirambati jangkrik. ya matur nuwun kok. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe rasah mlayu nang kene. Terus Kakang Gatotkaca Kakang Antarja adepono. oke, siap. Carane Kowe tak ewangi. lek ngewangi Kowe maju petokno Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. oh ya bener nek iki diunake satria petuk ya bener. Kok iso? Kalau muni kowe tak ewangi ning maju petokno Kakang Gatotkaca. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Beto power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane Iki lho. Banyu semut kuwi tak pres. Tak nggo nambani wong loro, tak nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. wah gleleng iki to. Heeh. Ya maju yo. Mun nek nganti awak dhewe mati ra konangan, Nah kuwi masalahe. Nah sampe kula mati mongko ketutupan sukat ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono ah, nyawa nggo dolanan. ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning pati, sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Gatotkaca Kakang Antarja sapa? Kowe wae to. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae to. Nggih. Kowe gandenge bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya, Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju, aku direwangi ndelok-ndelok seno. Ya, sakarepmu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho. Kowe nek tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Gatotkaca ora bakal potol. Soale ngedrat. Ora. Ora bakal potol. Oh siap, siap. Terus carane? Mlebu ning awakmu. Oke.
Metu pundi? Niki napa? Pripun? Moh abakmu mambu. Menapa niki? Niki cilik ning elastis. Bisa klebon gedhe barang. Gong kula satriya kon mlebu mburi ora. Metu pundi? Kowe ngampet ambekan kok. Ngampet ambekan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis ge wis. Saniki? Heeh. Mulai aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, dipateni ora bakal mati. Wis toto-toto ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu kowe piye-piye bakal keturutan ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jan jeblok wetenge. Mengomong wae ora. Gak mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis ge toto-toto. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi. Sumimpen telenging kalbu. Wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal didaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, jalang iki. Tak kira nek Ndara Antasena diwasan jeblok wetenge. Gus, Apa? sampeyan nang ndi? Aku wis ning jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah, kaya nganggo training abang barang. Siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awak kula. Oh, Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. wis karo ngomong apa iso keturutan. Upamane Ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. iki nek tak coba ora ana nyatane tak tok liwat mburi lho iki. Iya. Buan klepret ya men lu. Nek ana arah-arah ambles bumi carane piye? Ya wis waton ngampet ambekan terus dresepke, awakmu dresepke bumi ora ambles bumi. Hati-hati. Hati-hati lho, Gong, nek ora nyata buathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni to minggat kana. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, Gong, hati-hati lho, Gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye, Gong, kahanane? Peteng. Meneng jron bumi. Waduh, sarean Netra. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Apa ya? Metu, Gong. Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah jedul. Wah. Nek nganu mabur, Mabur sikile gedurke lemah ping 3. Mabur iso mabur. niat. Nggo nati. Oke. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah kaya ora jamak-jamak. Tolong ngitung-ngitung lho. Iya. Aku nek hitungan ora tau mlebu e. Iya. Ya, coba 1, 2, 3. Niat atine. Mabur. Rasa Petro rasa ndak gleleng kae nyolongan e wong. Wah. Kaya balon itu enting. Heeh. Wedian. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Ha sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimes wae ya. Wo wedhus iki. Padake kloset to ya. Men tak uyuhi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Tatakane dhewe sing kira-kira mbelane karo
Baladewa, aku sing nandingi. Hati-hati ya, Le. Siap, aja kuwatir, aja kuwatir. Wong kere kayane nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja ngawu gawar ngawur Bagong. Nun. Kowe tak takoni bloko. Nggih, kersane aja napa sampean? Kowe wani karo Siwa Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungso. Nika ngolek ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara ya, modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trima nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Lho, Kon tekan kene. kowe aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatul kowe. Aku ya isin di juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijadi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya prigadane. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa monggo kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa senake. Apa kowe ana? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampeyan ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara, tambane pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ora? Yo, Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula mung muni, Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mendura. Bagong menungso lan tatanan. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modal anut karo kesaring sing gawe jagat. Apa ora lara-lara aku? Aku ora apa-apa ora lara-lara. Bapakku lho. Duneke ngono bapakku. Bapakku wis jegoke kiri-kiri tak bleh. Kok dadi bapakku duneke modal kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suaraku tak candak siramu tak potel gulumu. Potelen nek anda aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun ora Gatotkaca. Nangkis telat le.
gawe wirangi Bendoro. Modar dina iki. Wah, oke semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Gange. Kok glelek kowe ora apa-apa dunter. Candha sirahku ngono dunter kluthuk ngono kaya mati kae ning baline terus turuk. Oh, ayo kekuatane Ndara Antasena. Sajake. Wah, Gathotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Kan kepengin ye takone metu. Ben manjene nggonamu Ora aku arep ngaso wae. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning iki sing maju Ndara Antarja. Kuwi kakane Ndara Antasena. Nek digdaya iki mesti digdaya Ndara Antarja. Padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ane mestine menang sing tuwa karo sing enom. Halo, halo. Ngopo? Iki mung sing Ndara Antarja ora usah wedi. Kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Jajal jempolmu mlocot ora. Kowe iki wisa lho, Gong. Alah lho. Aja terus emoh ora. Kowe wis sedhe lho emoh. Gak aku gak ora seneng ajarane ngono gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Wah, iki arep glelengan ayo. Nek kowe ngendelke len duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku. Nggih. Ndara Antarja? Iya. Kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka no? Nesu karo kowe. Sebabe? Kowe wani karo Siwa Mandura, ya apa ora? Ngaku wae. Ora ngaku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedian. Kejem tenan iki ngungkuli adine. Sampeyan pun krungu kabar dereng? Kabar apa? Gathotkaca wedi kali kula. Lho. Adikku karo Kaca wedi karo Bagong. Weh, iki jeksane piyayi Blitar. Niku asli aku ora goro. Kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula glecak, terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak. Kowe mesti bakal tekan ning pati. Ayo. Diadu antaraning Antarja karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Neng ditemtoke kowe apa aku sing tekan ning pati? Manut, sirmu piye? Kula manut. Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Melek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggap aku ora iso nyembur. Ayo, didu. Upasmu karo iduku ampun ndi? Kene marganing patimu. Pangga tak ayoni Antarja. Sambatos.
ngidoni. Wong nyembur kudune ngono kok. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ha iya aku ya mlayu mak tratap. Heeh. Ning ngono kok. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Lek? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antasena ya, Tru. Ha iso. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi delik ning bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sona ki omong. Ora men terus glenes lunga. Ha piye kaya men ditinggal tok kae? Ha iya ya. Heeh. Ya wis ngono apa piye ora men tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa ta ki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ha sampean sok turu barang e. Nek pas kono nibake nenggala nyotam barang bles sampean pas sare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun wae ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamus Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah sertifikate wis tak gawa kok. Wis ngene kok kuwi bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane Nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru. Apa Petro wae? Pun boten. Bagong mawon, Bagong. Dadi ketujah nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten. Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane Merem. nah Meremo. wis ya. Karang telapukane iki ciyute. Nek merem ki mung separo e. Ho, ngampet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres. Manut wae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jaluke marang pawasan ing dat kamurwing dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Keluarga mau kok jarem-jarem ki apa to? Bulirungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tru. Dire pengilangmu, Tru. Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ya to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik. Kaya ora ngerti watakmu, Tru. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae to. Ora ya tak antil modar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. Nyo. Nek pengen ngerti. Oh. Oye! Waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestunggal. Anakku nggih. Anakku wong cendol, anakku wong bagus. Antasena.
Arep kowe Baladewa nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petro. Petruk dengkulmu mlocot ya. Ayo Satrio. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun. Ya. Majune to. Ya wah yen mung bombong adine kok. Petruk Gendong. Wonten dawuh sinuwun. Lah bojomu endi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Weh, adalah Antasena. Apa Pakde? Wedan kowe gondrong. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong kae. Heeh, Wongane ting blasur ora karo. Antasena. Apa Pakde? Aku arep majune peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati Pakde, tak donga-dongake lepas parane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, Cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Antasena kok nyangkem-nyangkemke ora. Antasena iki pernah anakku dhewe itu. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kowe anake werku Dara adikku Jodiwati mulu ora jenemokane Antasena iki. Wis biasa nek karo aku. Nggih. Petro, Wonten dawuh goleke gaman. gaman apa? Nggo maju perang itu. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krasa mbendho iki kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sakarmu Petro, sing penting iso nggo maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, adalah. Baladewa kok nggo celurit. Liyane Petro. Oh nggih. Niki. Aku iki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe nggo graji cengelmu iki. Oh nggih. Salah terus. Nggo. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke Petro, iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 aku nangan. Ya sakarepmu. Antasena, Piye, Pakde? pamujimu tak jaluk. Ya, pen kabeh pamujimu. Maju ning peperangan. Awas Rawatan, Jawratan Manggen Boyo. Ini Nata Manjuna, Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Wong ambeien. Malah cengengesan. Kleru kok. Iki mergane patimu gugung arbenye. Loh. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, adalah. Gugung arepe dhewe buntu Petro dalane. Awakmu sing teng mriko kok mlayu mriko edian arsa manijat ning alam jagat kang dirunding. Oh ye. Pun nggih budal. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa legane ati.